Do you want to know? Bocah kene kon dolan banyu kaya senenge ra mekakat. Kowe isah-isah cowek to kowe ka. Isah-isah cowek iki. Piye iki sing isai ya? Sing isai piye? Heh. Cowek isah-isah iki lho kakak, isah-isah. Alah. Dulu. Isah-isah ngene, nggih. Ya isah-isah lho. Wes. Saya kata wes. Wes. Wes rasa balik nah. Kakak sampun kakak ini bau kan? Ih, bau. Kok diambur ya? Apa? Heh, licik kok ngono kuwi lho. Iku ora licik ku. Wes, coba ae lebono. Wes, wes iku. Isa. Ki mama ku bahasanya, mes apa? Kok lagi jalanan ki piye? Nah, ini. Iso munggah ora iso mudun ayo piye iku iso munggah ora iso mudun ayo ben babak ben ayo iso munggah ora iso mudun alah mandembe ape alah iso munggah ora iso mudun ape jepuk kotang kowe eh aja klebe bapak yo heeh nggone akar ana to Sik mangan. Saya kembali kan ke Malaysia kok ya. Cuma ngene iki. Ya, aku dadi bos iki.
restu teko wong tua. Sing akeh sing tanduk. Nang desa sikit mangan. Nang kono lho ora. Iki rasa ngerekam-rekam kamu kemenangan pemelajaran. Arman video lah.